Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Senin tanggal 28 April 2025. Cikal bakal channel ten Desa Sembung, Desa Bekonang, Kecamatan Mojolaban, Kabupaten Sukoharjo. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Kyai Wonosroyo kang babat cikal bakal Desa Sembung, Bekonang, Mojolaban, Sukoharjo. Bila dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Kyai Wonosroyo kula caosi pirsa niki Masjid Taufik Sembung. Lah ngajengipun sakilene niku wonten makom. Kula caosi pirsa makomipun Eyang Kyai Wonosroyo ingkang babat cikal bakal Desa Sembung, Bekonang, Mojolaban, Sukoharjo. Makomipun paling kilen tengah-tengah. Nah niki batese cukup niki tesih ngilen. Lah niki nganan. Nah menika makomipun Eyang Kyai Wonosroyo ingkang babat cikal bakal Desa Sembung. Mangke literasi sejarah kula paringke ten kolom deskripsi. Nah kula caosi pirsa makomipun Eyang Kyai Wonosroyo niki Nyai Wonosroyo ingkang kilenipun Eyang Kyai Wonosroyo kebangun tahun tanggal 11 Juli tanggal 11 bulan 6 1982 niku kula dewa sampun mubeng pados makom ingkang tesih batuan desit ning mboten enten. Dan makome pun rehapan sedaya, makome pun anyar. Nah niki Eyang Wonosroyo. Niki pun ajeng maghrib. Pun surup pun peteng nih. Makomipun paling kilen niki, tengah-tengah. Kula ndek mau sampun suluk salam dumateng Eyang Kyai. Tak banjure nggih ndonga kalih nyuwun edi pangestu lan restu dumateng para leluhur. Bar niku nembe damel video kagem informasi dulur-dulur ingkang sekeca ziarah kubur, ingkang sekeca sowan dumateng para leluhur, ingkang remen sowan dumateng para leluhur. Ngaten dulur-dulur informasi saking cikal bakal channel dinten Senin tanggal 28 April 2025. Nggih punika sowan dumateng Eyang Kyai Wonosroyo cikal bakal Desa Sembungan, Bekonang, Kecamatan Mojolaban, Sukoharjo. Bilih konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur, saged di-subscribe, di-like, kalih di-share. Mengaten informasi saking kula. Matur nuwun.